Bismillahirrahmanirrahim. Iku wingi iku bait apa? Siiran syair sing terakhir iku, bait sing kedua. Iku mulai maknane ngene. Hayhata tudriku bitawani sadatan kadun nufusa wa sa'atal iqbalu. Jadi hayhata adoh banget tangeh lamun tudriku nyusul nututi sira bitawani kelawan kendo nututi sadatan ing wong-wong mulya. Wong mulya kaya sing diceritakake ning ngarep. Kalau kamu berleha-leha enak-enakan ndak akan bisa menyusul keluhuran dari orang-orang mulia. Kenapa? Karena kaddu podo mayahake sapa sadah an-nufusa ing pira-pira awa-awaan, ing pira-pira nafsu. Karena mereka sungguh-sungguh berjuang sehingga diri mereka merasa payah, nafsunya merasa payah. Mereka sungguh-sungguh bersusah payah. Ya, nah dalam hal itu sa'ada nulungi apa al-iqbalu madhep, ya, menghadap kepada cita-cita. Ono dawuh iku alal aqili ayyakuna arifan bi rabbihi arifan bi zamanihi qabilan bi nafsihi. Alal aqili ayyakuna arifan bi rabbihi arifan bi zamanihi qabilan bi nafsihi. Seorang yang cerdas itu hendaknya dia mengenal Tuhannya, mengenali zamannya, dan menghadapkan dirinya kepada cita-cita. Muqbilan, ya bukan qabilan, muqbilan binafsihi, muqbilan binafsihi. Naam, ini di hadis Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Summa qala nuli ngendika sapa Sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu an. Bainana ana ing dalem ya baina ana ing dalem nalikane utawi ingsun iku inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalem sandingi Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam idrakiba nalikane numpak sapa Kanjeng Rasul wa ardafani lan boncengake Kanjeng Nabi numpak ning ngarep Sayyidina Mu'adz bonceng ning burine Kanjeng Nabi. Khalfahu ing dalem burine Kanjeng Nabi. Sumasirna nuli mlaku sapa kita, mlaku Farafa'a mongko ngangkat sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam basarahu ing peningale Kanjeng Nabi sama maring langit. Summa qala nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi Alhamdulillahilladzi yaqdi fi khalqihi ma yasha ya Mu'adz. Ya. Alhamdulillah kabehing puji kulillah tetep kagungane Allah. Alladzi iku zat yaqdi kang netepake fi sapa ladzi fi khalqihi ing dalem makhluke ladzi ma ing barang yasa'u kang ngersakake sapa ladzi. Ya Mu'adz, he Mu'adz. Dawuh Kanjeng Nabi, kultu ngucap sapa ingsun Sayyidina Mu'adz, labbaika ya Rasulullah. Sendika dawuh, duh ya Sayyidal Mursalin, duh bendarane para rasul. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi,
Uhaditsu kan critakake sapa ingsun ing sira bi haditsin kelawan sawijining hadis in anta lamun utahe sira iku hafiz tahu ngapalake sira ing hadis nafa'aka moko manfaat apa hadis ing sira wa in tahu lan lamun nyak-nyakake sira ing hadis ing qata'at mongko pegot apa hujjatuka hujjah ira indallahi azza wa jalla ing dalem ngarsane Allah azza wa jalla. Wahai Mu'adz, aku akan menceritakan kepadamu sesuatu yang kalau kamu mengingat-ingatnya, menghafalkannya, maka ini akan bermanfaat bagimu. Tapi kalau kamu melupakannya, maka nanti kamu tidak akan punya jawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Di hadapan Allah Azza wa Jalla ketika kamu menghadapnya di yaumil hisab nanti. Ya Mu'adz, innallaha tabaraka wa ta'ala, setuna Allah tabaraka ta'ala khalaqa nyiptakake sapa Allah sab'ata amlakin ing 7 pira-pira malaikat qabla ay yakhluqa sadurunge yen to nyiptakake sapa Allah as-samawati ing pira-pira langit wal arda lan bumi. Sebelum Allah menciptakan langit dan bumi, Allah menciptakan 7 orang malaikat. Likulli samain iku tetep kedue nyiptakake sapa Allah likulli samain kedue saben-saben langit malakan ing malaikat siji bawaban hale dadi penjaga pintu khozinan tur jaga wa ja'alan dadekake sapa Allah ala kulli babin ing atase saben-saben lawang min abwabis samawati saing pira-pira lawange langit malakan ing malaikat bawaban kang dadi hale dadi penjaga pintu ala qadril babi ing atase takerane lawang wa jalalatihi lan ya menurut tingkatane lawang ngono qadrun niku maksude tingkatane lawang ya, menurut tingkatan lawang wa jalalatihi lan keagungane lawang fatasadu jadi untuk setiap pintu langit ditempatkan seorang malaikat penjaga pintunya. Tergantung tingkatannya, menurut tingkatan langit itu dan menurut keagungan pintu langit itu. Fatasadu mongko munggah sapa al-hafadzatu malaikat hafadah. Malaikat hafadah itu malaikat yang mencatat amal. Bi amal abdi kelan ngamal kawula. Walahu hale iku tetep kedue malaikat nurun utawi cahaya wasyi'aun lan kecemerlangan kasamsi kaya srengenge hatta idza balagha sehingga nalikane tumeka sapa malaikat as-sama dunya ing langit dunya. Langit dunya iku langit yang paling rendah ya wal hafazatu hale utawi malaikat hafadzah iku tastaksiru nganggep akeh sapa malaikat hafadzah amalhu ing ngamale kawula ya. Lah iki mau ya walahu lan iku tetep kedue amal yang mencorong apa nurun cahaya wa syi'aun lan kecemerlangan kasamsi kaya srengenge. Nah wal hafadzatu hale utahe malaikat hafadzah iku tastaksiru nganggep akeh sapa malaikat hafadzah amalhu ing ngamale kawula wa tuzakihi lan nganggep resik sapa malaikat hafadzah ing ngamal. Suatu ketika ada malaikat hafadzah naik ke langit dengan membawa amal seorang hamba yang amal itu bercahaya dan cemerlang seperti matahari sampai kepada pintu langit sama dunia. Dan malaikat hafadzah itu menganggap bahwa amal itu adalah amal yang banyak dan bersih. Faizan taha mongko nalikane tumeka sapa malaikat hafadzah il babi maring lawang kala ngendika
sapa malaikat hafadzah, sapa al malaku malaikat penjaga pintu lil hafadzati maring malaikat hafadzah. Idribu mukulna sira biadal amal kelawan ikilah ngamal wajah sahibi ing raine wong kang duweni ngamal. Ana utawi ingsun ku sahibul ghibati wong kang njaga ghibah. Amaruni perintah ingsun Rabbi sapa pangeran ingsun Allah adaa ing yen ora ninggal sapa ingsun amalaman ing ngamale wong yang tabu kang ngrasani sapa man annasa ing menungso ninggal tajawazuni ngliwati apa ngamal ing ingsun ila ghairi maring saliyane ingsun. Ketika sampai di pintu langit yang pertama, malaikat penjaga pintunya menolak, pukulkan amal ini kepada muka pemiliknya. Aku ini adalah malaikat penjaga ghibah. Allah merintahkanku untuk tidak membiarkan lewat amalnya orang yang menghibah, yang menggunjing orang. Summa tas'adunuli munggah sapa al-hafadzatu, malaikat hafadzah minal ghadi. Saking sisuke ma'ahum sertane hale ku sertane malaikat hafadzah amalun sholihun utahe ngamal saleh lahu kang tetep kudu ngamal saleh nurun utawi cahaya tastaksiruhu kang nganggep akeh hu ing amal sapa al hafadzatu malaikat hafadzah wa tuzakilan nganggep resik sapa malaikat hafadzah ing ngamal hatta izan tahu sehingga nalikane tumeka sapa hafadzah bi kelawan ngamal ila sama istanati maring langit tingkat loro kala ngendika sapa al malaku malaikat penjaga pintu kifu mandeka sira kabeh wadribulan mukulna sira kabeh ing bihadzal amal kelawan ikla amal wajah sahibi ing raine wong kang duweni ngamal fa inna maqastune wong sahibul amal iku arada ngarepake sapa sahibul amal bi kelawan amal arada dunya ing tujuan kepentingan dunia. Amarane perintah ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun Allah ada yen to ora ninggal ingsun amalahu ing ngamale wong kang nyuprih kepentingan dunia mau ya tajawazuni ngliwati apa amal ing ingsun ila ghairi maring saliyane ingsun. Fatal anuhu mongko nglaknati hu ing ngamal sapa al malaikatu malaikat hatta yumsi sehingga sore ya. Sehingga sore-sorenan apa amal ya. Dari pagi sampai sore. Di bawah di lain hari ada ya besoknya malaikat hafadzah membawa amal soleh yang bercahaya lagi dan melewati langit pertama, tapi di langit kedua cegat lagi oleh malaikat dan disuruh memukulkan ke wajah pemiliknya karena pemiliknya ini melakukan amal itu demi tujuan dunia bukan demi Allah, bukan karena Allah tapi karena mencari tujuan duniawi. Maka para malaikat kemudian melaknatinya sampai sore hari. Wa tas'adulan munggah sapa al hafadzatu malaikat hafadzah bi amalil abdi lan ngamali kawula mubtahijan ka hale bunga bihi kelawan amal fihi iku tetep ing dalam amal sedekahun ta sedekah wa siyamun lan poso wa kasrul akeh menal bersanging kebagusan fatas taksiruhu mongko nganggep akeh ing ngamal sapa al hafadzatu malaikat hafadzah wa tuzakki lan nganggep resik sapa malaikat hafadzah ing amal faizan tahu ya faizan tahau mongko nalikane tumeka mandek tumeka sapa malaikat hafadzah bi lan amal samain asalisati maring langit kang kaping 3 kala ngendika sapa al malakul bawwabu malaikat penjaga pintu qifu mandika sira wadribulan mukulna sira kabeh biajal amal kelawan ikla amal wajah sahibi ing wajahe pemilike amal ana uta ingsun iku malakun
sahibul kibri, malaikat penjaga kibir, kesombongan. Amaroni perintah ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun, Allah ada ing ento ora ninggal ingsun amal ing ngamale wong sing sombong, ya tajawazuni ngliwati apa ngamal ing ingsun ila giri maring liyane ingsun. Inau setune wong sing duwe ngamal iku kana ana sapa wong iku ya takabbaru gumedhe sapa wong alan nase ing ngantase menungso fi majalisi dalam pira-pira majlise menungso. Lain hari malaikat sampai ke langit ketiga, malaikat hafadzah bawa amal sampai ke langit ketiga, dicegat lagi oleh malaikat penjaga langit ketiga. Langit ketiga ini malaikatnya ini penjaga kesombongan, dan dia tidak akan membiarkan amalnya orang yang takabur melewatinya. Ya mandek lagi, tidak bisa sampai kepada Allah amal itu. Ya. Wa tas'adulan munggah sapa al hafadzatu malaikat hafadzah bi amal abdi lan ngamale kawula wa huwa hale utawi ngamal iku tazhu mencorong kama tazhun nujumu kaya oleh mencorong apa nujumu pira-pira lintang wal kaukabulan lan apa kaukab iku lintang Venus itu, bintang timur. Ad-durriyu kang mencorong kaya mutiara. Ad-durriyu kang mencorong kaya mutiara. Lahu iku tetep kedue ngamal apa iku? Apa itu? Dawiyun. Apa dawiyun? Maksudnya. Dal apa zal sih? Apa maknanya? Dawiyun. Apa maknanya dawiyun itu? Ya Allah. Kok tak golekane sik manane kok dawiyun. Ya, engko tak golekane wa tasbihun lan tasbih bisa umin kelan poso. Wa sholatin lan salat, wa haji lan haji, wa umratin lan umrah. Fa idzan tahu mongko dalem tepeka sapa hafadzah ila sama irrabiati maling langit kang kaping 4 kala ngendika sapa al malaku malaikat al muwakkalu kang den pasrahi berbiak lan langit rabiah ngucap kifu mandeka sira kabeh wadribulan muka lagi sira kabeh bihadzal amal ikla amal wajah sahibi ing wajahe pemilih amal ana utawa ingsun iku malakun malaikat sahibul ijabi kang njaga ujub amaroni perintah ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun Allah ada ing ento ora ninggal ingsun amal ing ngamale wong ujub ya tajawazuni ngliwati apa amal ning ingsun ila guri maring liyane ingsun naustune wong iku kana ana sapa wong ida amilan nalikane ngamal sapa wong amalan ing amal adkhala nglebokake sapa wong al ujba ing ujub fi ing dalam ngamal. Ya, yang ketiga ya laki-laki. Selanjutnya ada yang malaikat hafadzah membawa sampai ke langit keempat amal itu tapi dicegat karena di langit keempat itu yang menjaga adalah malaikat penjaga ujub yang tidak membiarkan amalnya orang yang ujub lewat. Amal yang di dalamnya terdapat ujub, bangga diri. Ya. Wa tas'adu lan munggah sapa al hafadzatu malaikat hafadzah bi amal abdi lan ngamal kawula. Ya. Yazifu
kang den apa kang apa jenenge yazifu kang apa ya semarak kama tazifu kaya oleh semarak apa al arusu pengantin ila ahliha maring keluargane arus utawa bojone arus ya. Jadi nganten niku ya nganten niku dipethokno karo keluargane mesti di tengah-tengah apa kebahagiaan pesta yang semarak karena dibanggakan hatta izan tahau mongko nalikane tumeka sapa malaikat hafadha ila samai maring langit al khamisati kang kaping 5 bidal kal amal iklan mungkon-mungkon ngamal al hasani kang bagus min jihadin bayane saking jihad wa hajjin lan haji wa umratan lan umrah lahu kang iku tetep kedue amal daun tawi cahaya ka daun syamsi kaya cahayane langit fayaqulu mongko ngendika sapa al malaku malaikat penjaga langit kelima ana utawa ingsun ku malakun sahibul hasadi malaikat penjaga hasad drengki inna usdune wong sing ngamal kana ana sapa wongku yahsudu drengkeni sapa wong annasa ing menungso alama ing atase barang atahum kang maringake hum ing nas sapa Allah Gusti Allah min fadli saing kanugrahane Allah faqad sakhata mongko teman-teman bendu sapa Allah ela faqad sakhata mongko teman-teman bendu sapa wong ma ing barang ardo kang gawe ridho apa ma Allah ing Gusti Allah ya. Orang yang punya amal ini dia drengki kepada manusia, drengki atas apa yang diberikan Allah kepada orang lain, apa yang dianugerahkan oleh Allah kepada orang lain. Maka dia membenci sesuatu yang membuat Allah ridho. Itu orang hasud, membenci sesuatu yang membuat Allah ridho. Ada hal yang membuat Allah ridho malah dia membencinya. Itu orang yang hasud. Amaroni perintah ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun Allah ada ayen to ora ninggal ingsun amal ing ngamale wong ya tajawazu ning liwati apa amal ingsun ila ghairi maring saliyane ingsun. Jelangit kemudian dicegat lagi karena hasud. Tidak dibiarkan lewat karena ini amalnya orang yang hasud. Wa tas'adulan munggah sapa al hafadzatu malaikat hafadzah bi amal abdi kan ngamal kawula wudu'in tamin kan wudu kang sampurna salatin katsiratin lan salat kang akeh wa siyamin al poso wa hajjil haji wa umratin lan umrah hatta tajawazu singgo ngliwati sapa hafadzah bi kelawan amal ila sama'i sadisati maring langit kang keenam. Ada yang lolos langit pertama lolos, kedua lolos, ketiga lolos terus sampai ke langit keenam. Fayaqulu mongko ngucap sapa al malaku malaikat al muwakkalu kang den pasrahi bil babi kelawan lawange langit keenam ana ta ingsun iku sahibur rahmati malaikat penjaga rahmah idribu mukalaki wasura kabeh biazal amal iklan amal wajah sahibi ing wajahe wong kang anduni ngamal innaustune wong sahibul amal iku kana ana sapa wong kulam yarham ora duwe welas qottu babar pisan ora melasi qottu ora melasi ora menyayangi sapa sahibul amal qattu babar pisan insanan ing menungso wa in usiba lan lamun kena musibah sapa abdun kawula syamata mongko seneng sapa sahibul amil bi kelawan musibah ya bi kelawan oleh kena musibah mau amaroni perintah ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun Allah ada ayen to ora ninggal ingsun amal ing ngamale wong ya tajawazu ning liwati apa ngamal ning ingsun lagu maring liyane ingsun. Langit ke-6 ini malaikat penjaga rahmah.
Dia tidak membiarkan lewat amalnya orang yang tidak mengasihi sesamanya. Orang yang tidak mengasihi sesamanya. Bahkan kalau ada orang lain terkena musibah, dia merasa senang. Niki insan loh ya, insan. Insan itu artinya ya Kanjeng Nabi itu tidak memaksudkan hanya orang Islam saja. Manusia sama manusia. Sama manusia. Namanya musibah itu musibah. Siapapun yang mendapat musibah itu patut dikasihani. Ojo terus ono apa jenenge? Umpamane negara daerah tertentu sing penduduke mayoritas non muslim umpamane kena bencana alam, wah terus seneng buang kok saiki ngene. Mudiar aku ngono. Wah apa ora kena azab. Padahal ning kono ya ana wong Islame barang campur aduk zaman saiki. Ndak boleh. Apa meneh ngono lawan politik lawan politik ya. Lara, ndang bongkok ngono. Ndak boleh. Ketika orang terkena musibah lalu merasa senang, itu ndak boleh. Dia punya belas kasihan kepada sesama, syukur, ndak boleh. Ya. Wa tas'adu lan munggah sapa al hafadzatu malaikat hafadzah bi amalil abdi kelan ngawale kawula binafaqatin katsiratin kelawan nafkah kang akeh. Tegese dia berinfak, banyak berinfak untuk membantu orang, membantu agama dan sebagainya. Wa saumin lan poso salat lan salat. Wa jihad lan jihad, wa wara'in lan wirai. Lahu iku tetep kedue ngamal sautun tawi swara ka sautir radi kaya suarane bledek. Suarane menggelegar seperti suara petir. Wa sawwaduun lan cahaya kadauil barqi kaya cahayane kilat. Saking dahsyatnya amal gitu, keindahannya. Faizan tahau mongko nalikane tumeka sapa hafadha bi kelan ngamal la sama isabiati maring langit sapitu. Fa yaqulu mongko ngucap sapa al malaku malaikat al muwakkalu kang den pasrahi bisamai kelawan langit sapitu mau ana utawi ingsun niku sahibuz zikri wong kang jaga zikir yakni as-sum'ati ya wong kang jaga sebutan. Sing dimaksud sebutan iki ne sum'ah. Sum'ah iku artinya didengar orang, sum'ah, didengar orang. Ya. Wasiti lan keterkenalan, popularitas finnasi ing dalam menungso. Inna sahib hadzal amali sedune wong kang duwene ikilah amal iku arada ngarepake sapa sahibul amal bi iklan amal az-dzikra ing penyebutan fil majalisi ing dalam pira-pira majelis warraf'ata lan keluhuran indal quronai ing dalam sandinge pira-pira kanca wal jahalan pangkat indal kubarai ing dalam sandinge wong-wong gedhe. Orang ini yang beramal ini dia di dalam beramal dalam beramal itu dia menginginkan supaya kebaikannya didengar orang, supaya dia menjadi terkenal di antara manusia. Dia menginginkan supaya dirinya disebut-sebut dan dipuji-puji di berbagai kalangan di antara teman-teman dan mendapatkan kedudukan yang tinggi di antara pembesar-pembesar.
Amaroni merintah ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun Allah ada yen to ora ninggalake ingsun amalu ing amale wong ya tajawazuning liwati apa amal ingsun ila ghairi marang liyane ingsun. Wa kullu amalin ta saben-saben amal lam yakun kang ora ana apa amal lillahi taala karena Allah taala khalisan halir resik halih bersih fahuwa mengko ta amal kuryaun riya wala yaqbalu lan ora nampa sapa Allah azza wa jalla amal murai ngamale wong kang riya. Malaikat penjaga ini menolak, dia mengatakan bahwa semua amal, setiap amal yang dilakukan secara tidak murni karena Allah, tidak bersih karena Allah, tanpa campuran pamrih yang lain, amal itu riya. Allah tidak akan menerima amal dari seorang yang riya. Wa tas'adulan munggah sapa al-hafazatu malaikat hafazah bi amal abdi lan ngamal kawula min salatin bayane saeng salat wa zakaten zakat wa siyamin lan poso wa hajilan haji wa umrah lan umrah wa khuluqin hasanin lan pekerti hasanin akhlak hasanin kang bagus wa sumten lan meneng wa zikrillah taala lan zikir marang Allah taala ya. Ya Allah. Ini ada amal yang bagus ya, selain ibadah-ibadah madhah, budi pekertinya akhlaknya bagus, dia bukan orang yang suka bicara, banyak diam dan banyak berzikir kepada Allah. Begitu indahnya. Ya. Maka wa tusayyi'uhu lan ngiring. Hu ing amal sapa malaikatus samawati sab'i para malaikate langit kang pitu. Semua malaikat penjaga ikut mengiringkan amal yang indah itu. Hatta takto'a sehingga ngliwati apa amal al-hujuba ing pira-pira aling-aling. Kullaha kabehane aling-aling ilallahi subhanahu maring ngarsane Allah subhanahu wa taala. Ini sudah lolos dari semua cegatan. Langit pertama lolos, kedua lolos, ketiga lolos. Bukan hanya lolos, saking indahnya amal ini sampai-sampai malaikat ini lalu ikut mengiringkan amal ini untuk dihadapkan kepada Allah. Mereka begitu gembira ada amal yang begitu bagus. Sampai lewat langit ketujuh dan penjaga langit ketujuh pun ikut mengiringkan, semuanya ikut mengiringkan amal yang indah itu kepada Allah untuk dipersembahkan kepada Allah. Fayaqifuna mongko mandeg sapa para malaikat bana yadai rabbi ing dalem ngarsane pangeran jalla jalaluhu. Wa yasyhaduna lan padha nyekseni sapa malaikat lahu maring Allah bil amali shalih lan ngamal saleh al mukhlisi ya kang resik kang ikhlas lillahi taala krana Allah taala. Fa yaqulu mongko dawuh sapa Allah taala piye ngendikane antum utai sira kabeh iku al hafazatu malaikat hafadzah wong-wong malaikat-malaikat kang nyatet ala amali abdi ngatasé ngamali kawula ingsun. Wa ana utawi ingsun iku ar-raqibu zat kang niti-niti sing meneliti alama yang ngantasi barang fi nafsi kang tetep ing dalem awak dhewe ni kawula annahu setuhune kawula iku lam yuridni ora ngarepake sapa kawula ni ingsun biadal amal iklan amal wa aradalan ngarepake sapa kawula bi iklan amal ghairi ing salian ingsun wala akhlasahu lan ora ngikhlasake sapa kawula hu ing amal li krana ingsun. Wa ana utawi ingsun ku alamu ngerteni ingsun bima kelawan barang arada kang ngarepake sapa kawula men amal sing ngamali kawula. Malaikat hafadzah kalian ini tugas kalian mencatat amal-amal. Sedangkan aku Allah, aku yang meneliti apa yang ada di dalam diri si hamba itu. Aku tahu bahwa dia tidak menginginkan aku dengan amal ini. Dia menginginkan selain aku.
Dia tidak mengikhlaskan amalnya ini karena aku. Dan aku tahu apa yang dia inginkan dari amalnya ini. Ini Allah. Malaikat-malaikat tidak tahu, Allah tahu. Alaihi Allah alaihi ku tetep ing atase kawula laknatu ta laknat ingsun. Gharon nipu sapa kawula al adamiyina ing para menungso. Wa gharrakum lan nipu sapa kawula ing sira kabeh. Nanging walem ya gurroni ora bisa nipu sapa kawula ni ing ingsun. Ya Allah. Dia bisa saja menipu semua manusia. Dia bisa menipu kalian, tapi dia tidak bisa menipuku, Allah. Wa ana ta ingsun ku allamul ghuyubi, zat kang moho ngerteni pira-pira perkara kang samar, al-muttali'u kang weruh ala ma ing atase barang fil qulubi kang tetep ing dalem pira-pira ati. La takhfa ora samar alayya ing atase ingsun Allah apa khafiyatun perkara kang perkara kang samar. Wala ta'zubu lan ora ilang anni saing ingsun apa aziyatun perkara kang ilang. Ilmi ta ilmu ingsun bimaklan barang kana kang wis ana yang sudah terjadi iku ka ilmi kaya pengetahuan ingsun bima kelan barang yakunu kang bakal ono yang belum terjadi. Apa ma? Wa ilmu tang ilmu ingsun bima kelan barang madha kang wis kliwat apa ma iku ilmi kaya ilmu ingsun bima kelan barang bagia kang keri apa ma. Wa ilmi utawi ilmu ingsun bil awwalina kelan wong-wong kang dhisik iku ka ilmi kaya ilmu ingsun bil akhirina kelan wong-wong kang keri. Alamu ngerteni ingsun asirra ing rahasia. Wa akhfa lan ndelikake sapa ingsun. Fa kaifa bangko kepiye ya guruni nipu sapa ya guruni nipu ing ingsun sapa abdi kawula ingsun bi amali kelawan ngamale kawula. Innama ya guru ang pestine nipu sapa kawula al makhluqina ing para makhluk alladzina la ya'lamuna kang ora padha ngerti sapa makhluk. Wa ana halu ta ingsun ku allamul ghuyubi wong apa zat kang moho ngerteni pira-pira perkara kang samar. Alaihi iku tetep ing atase kawula laknat utawi laknat ingsun. Allah aku adalah zat yang mengetahui semua yang gaib. Aku melihat apa yang ada di dalam hati. Tidak ada yang samar. Sesuatu yang samar bagi lainnya tidak samar bagiku. Sesuatu yang hilang bagi yang lain tidak hilang bagiku. Aku mengetahui semua yang sudah pernah ada dan semua yang akan ada. Pengetahuanku akan semua yang sudah pernah ada itu seperti pengetahuanku akan apa yang akan ada, yang bakal ada, yang belum terjadi. Pengetahuanku tentang apa yang sudah lewat itu seperti pengetahuanku tentang apa yang tersisa. Pengetahuanku tentang generasi yang terdahulu itu seperti pengetahuanku tentang generasi yang akhir yang akan datang. Aku mengetahui rahasia dan aku menyembunyikannya. Bagaimana hambaku akan menipuku dengan amalnya? Sesungguhnya dia hanya bisa menipu makhluk yang tidak tahu. Sedangkan aku adalah zat yang maha mengetahui segala yang gaib. Segala yang samar. Alaihiku tetap ing ngatasé kawula laknatu ta laknat ingsun ya. Aku melaknatinya. Wa taqulan padha matur sapa al malaikatu sab'atu para malaikat pitung langit wa salasatul alafi lan 3.000 malaikat al musyayyi'una kang padha ngiring-ngiringake ngamal mau padha matur ya Rabbana
duh pangeran kita alaihi niku tetep ing atase kawula laknatuka ta laknat panjenengan wa laknatuna lan laknat kita sedaya malaikat ikut melaknatinya. Fatakulu mongko ngucap sapa ahlus samawati penduduk langit semuanya alaihi iku tetep ing atase kawula laknatullahi utawi laknate Allah wa laknatul la'inina lan laknate kabeh sing iso nglaknati. Semuanya melaknati hamba yang berusaha yang mencoba-coba menipu Tuhannya. Mencoba-coba menipu Tuhannya. Padahal tidak mungkin bisa. Ya Allah, summa bakan nangis sapa Mu'adzun rahimahullah. Pemabakan nangis sapa Mu'adzun sahabat Mu'adz rahimahullah wan tahaba lan apa jenenge menjerit merintih menjerit intihaban kelawan jeritan sadidan kang banget. Walah cara Jawa ya. Wa qala lan matur sapa Sayyidina Mu'adz, ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul, kaifan najatu. Niku kepripun najatu utawi selamat mimma saing barang Jakarta kang nutur panjenengan. Terus caranipun selamat dos pundi Kanjeng Nabi? Bagaimana caranya selamat? Qala ngendika sapa Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Mu'adz, iktadi anu ta sira nabiyaka ing nabira fil yaqini ing dalam keyakinan. Kultu matur ingsun Sayyidina Mu'adz antau ta panjenengan niku Rasulullah utusanipun Gusti Allah wa ana ta kula Mu'adz bin Jabal lan jenengan wonten utusane Gusti Allah Kanjeng Nabi lah kula niki bekakas Mu'adz bin Jabal ngeten niki napa saged. Nabi ngatakan ikuti nabimu wahai Mu'adz dengan penuh keyakinan. Dan Mu'adz berkata, engkau adalah Rasulullah wahai Kanjeng Nabi, sedangkan aku ini cuma Mu'adz bin Jabal. Kaifaili kados pundi li kedue kula bin najati kelawan selamat wal khalasilan nggih selamat. Bagaimana saya bisa selamat? Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, na'am ya Mu'adz. Iya Mu'adz, ingkang lamun ana fi amalika ing dalam ngamal ira apa taksirun sembrono fakta ya. Mongko megata sira lisanaka ing lisan nira anil waqiati saking ngrasani finnasi ing dalam menungso ya. Wa an ikhwanika lan saking dulur-dulur ira min hamalatil qur'ani saking wong-wong kang apal Quran khosotan hale khusus. Kalau kamu tahu bahwa di dalam amalmu itu ada kekurangan-kekurangan karena kesembronoanmu, maka putuskanlah lidahmu dari menggunjing sesama manusia, khususnya saudara-saudaramu yang hafal Quran. Jangan mengunjing manusia. Wala yarudduka lan yakti nolak ing sira anil waqiati saking ngrasani finnasin dalam nungso apa ma barang ta'lamu kang ngerteni sira hu ing ma min aibi nafsika saking cacate awak dhewe ira. Kalau kamu mau mengingat kekurangan dirimu sendiri, itu sudah cukup untuk membuatmu mencegahmu dari menggunjing orang lain. Kamu sendiri juga penuh kekurangan, menggunjing kekurangan orang. Ya. Ladine
Kalau ada orang sudah tahu kekurangannya sendiri, bahwa dirinya juga penuh dengan kekurangan, kok masih mentala, masih tega menggunjing orang lain, wis jenenge ora diisin blas. Iku ora trimo rai gedhek ora beton. Naam. Wala tuzaki lan aja nganggep resik sira nafsaka ing awak ira bidame ikhwanika kelawan gedhi gawe resik wala tuzaki aja gawe resik sira nafsaka ing awak ira bidame ikhwanika kelan gedhi dulur ira. Orang-orang kadang-kadang untuk menutupi kekurangannya sendiri, itu ada orang yang untuk menutupi kekurangannya sendiri, dia kemudian mengumbar omongan tentang kekurangan orang lain. Ini sama dengan mencuci diri dengan darah saudaramu. Apalagi kalau politik saingan kayak sekarang ini, saingan politik itu ya. Itu kandidat-kandidat itu seringkali karena sulit untuk membuat citra dirinya lebih baik daripada lawan ya. Dia berusaha menjatuhkan citra lawannya itu supaya citranya menjadi kelihatan lebih baik setelah menjatuhkan citra. Bukan cuma dengan membongkar kekurangan-kekurangannya, sangat sering bahkan dengan fitnah-fitnah. Ya. Wala tarfa'lan ojo ngangkat sira nafsaka ing awak ira biwati ikhwanika kelawan ngejlokake ya ngudunake sedulur ira. Jangan kamu mengunggulkan diri dengan menjatuhkan saudaramu. Wala turai lan aja riyak sira bi amalika kelawan ngamal ira kaitu rafa supaya den kenal sira finnasi ing dalam menungso. Janganlah kamu memamer-pamerkan amalmu supaya dikenal oleh manusia. Ngono lho ya, streaming barang ngene iki jenenge rapi. Lu beda lho, beda ya. Ngene iki mbok karo iki tren ae, aku kan manut ae. Timbangane purik terus tak kongkon moh kan manut ae. Beda nek karo kowe kan pancene niat ngantuk-ngantuk lah tapi kan niat tabarukan ngaji. Wah. Streaming ku ora mau akeh wong ndelok streaming delok sak klebatan tok ngono. Meneh sak jam ngene iki akeh sing duaras-arasen wong nunggoni sak jam delok tok. Wah iya iki tenan. Bar tutup wis ngono tok dadi. Dadi ajene apa jenenge marai ora apik. Ngene iki terus aku dhewe terus tergoda. Piro iki? View-ne piro iki? Wah. 300 wah akeh tenan. Nah, sing parah iku sakjane ngebot-boti ngamal ngono. Nah, repot. Tapi wis piye meneh. Ya pancen wis ora ditampa oleh ku ngaji piye meneh. Nglakoni ngene iki ben kulino. Kaya sapa jenenge wingi kok sapa jenenge Syekh sapa? Syekh Fudel iki. Gulu ben kulino ngono ae. Nek suatu saat diparingi awakku didandani iso ikhlas iku wis kulino ngaji. Saiki nek iki ora ditampa ya ben lah angger dianjut. Anjut ora wis ya. Ya Allah. Aduh, sanggale ngene. Ya. Ya Allah. Wala ya, wala tarfa'an di bawah. Binas wala tadkhul lan aja mlebu sira fid dunya ing dalam urusan dunya dukhulan kelawan cara mlebu
Yunsi kakang dadekake lali apa dukul ing sira amrul akhirati ing urusan akhirat. Janganlah kamu masuk dalam satu urusan dunia dengan cara melupakan urusan akhirat. Ya kamu namanya penduduk dunia ya tidak bisa lepas dari urusan-urusan dunia, tapi ketika kamu memasuki urusan dunia jangan sampai lupa kepada urusan akhirat. Wala tunajilan aja bisi sira rajulan ing sawijining wong wa indaka hal iku tetep ing dalem sanding ira akharu utawi wong liya. Kalau kamu bertiga atau lebih, jangan bisik-bisik kepada yang satu dan mengucilkan yang lain. Ono wong telu, ono bisik-bisik karo wong kene. Iki larak no ati, tidak boleh. Ya. Wala tata'azzam lan ojo gumedhe sira alan nasi ing atase menungso fatang qati mongko pegot angka saking sira apa khairuddud dunya apa khairuddud dunya pira-pira kebagusan dunya wal akhirati lan akhirat. Wala tafkus lan ojo apa ya tafkus berangasan fi majlisika ing dalam majelis sira tegese piye berangasan fahsa makna asline tafkus itu kan dari kotor jelek jadi berperangai jelek di dalam majelis itu jangan berperangai jelek di dalam majelis misalnya ngomong pokoknya berperangai jelek di dalam majelis lah, di dalam pertemuan itu hatta yahzaruka sehingga wedi sapa wong-wong ing sira min su'i khuluqika saking eleke pekerti ira. Ya, berpekerti jelek. Bertingkah jelek di dalam majelis sehingga orang-orang kemudian menghindarimu karena jeleknya pekertimu. Wala tamunalan ojo ngundat-undat sira, jangan mengundat-undat, mengungkit-ungkit dengan nada menuntut, alan nasi ing atase menungso. Wala tumazik lan ojo nyuwek-nyuwek sira annasa ing menungso bilisanika kelawan lisan ira. Nyuwek-nyuwek itu artinya apa ya? Mencela, memaki-maki, membongkar kejelekannya dan seterusnya itu mencabik-cabik manusia. Fatumazziquka mongko yen to nyuwek-nyuwek ing sira apa kilabu jahannam pira-pira asune neraka jahanam. Jangan kamu mencabik-cabik manusia dengan lidahmu. Sehingga nantinya kamu akan dicabik-cabik oleh anjing-anjing jahanam. Nah, maksudnya dicabik-cabik oleh anjing jahanam piye wa utawi kilabu jahanam apa nyuwek-nyuwek kilabu jahanam iku qaulu ta'ala dawuh Allah taala ya wan nasyitati nashta wan nasyitati lan demi asu-asu kang mbrakoti naston kelawan mbrakoti temenanan maksudnya apa yang sutu nih kene ya, nasaton nih kene maksudnya apa? Tanza'u nyopot apa nasitot Allah ma ing daging anil idhomi saking balung saking pira-pira balung itu namanya mencabik dagingnya cokot terus ditarik disendal sehingga daging copot dari tulangnya waliyadzubillah. Qultu matur sapa ingsun Sayyidina Mu'adz ya Rasulullah. Itu Kanjeng Rasul wa manutahe sinten niku yatiku mampu
mampu sapa man hadil khisola ing nikilah pinten-pinten tingkah. Siapa yang mampu menjaga menjaga kelakuan seperti ini. Siapa yang mampu melakukan semua itu Kanjeng Nabi? Qala ngendika sapa Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Mu'adz, innal ladzi stune perkara wasaftu kang nyipati sapa ingsun laka maring sira iku layasirun yakti enteng gampang alaman ing atase wong yasaruhu kang gawe gampang hu ing man sapa Allah taala. Ya yasaruhu kang gawe gampang hu ing ladzi alladzi wasaftu sapa Allah taala alaihi ing atase man. Wahai Mu'adz, sesungguhnya apa yang kuceritakan kepadamu itu gampang, akan menjadi gampang, sungguh akan menjadi gampang bagi orang yang Allah memang membuatnya gampang bagi dia. Kalau orang diberi kemudahan oleh Allah untuk melakukannya, ya dia akan mudah saja melakukan semua itu. Innama yakfika ing pestri nyukupi ing sira min dalika sae mengkono mazkur ya untuk bisa selamat dari semua bahaya dan melakukan apa yang perlu dilakukan. Cukup bagimu apa antuhibba yen to demen sira linasi kedue menungso mak ing barang tuhibbu kang demen sira linafsika kedue awak dhewe ira ya. Supaya kamu terhindar dari semua itu cukuplah kamu mencintai, menyukai bagi orang lain apa yang kamu sukai untuk dirimu sendiri. Ya, kalau kamu senang dirimu mendapat duit, kamu juga harus ikut senang kalau ada orang lain mendapat duit. Kalau kamu senang, kamu dimuliakan, kamu harus ikut senang kalau ada orang lain dimuliakan. Kalau kamu, sebaliknya, kalau kamu tidak suka disakiti, kamu tidak boleh menyakiti orang. Watuk bergerak terusane, ya. Wa takrohu lan sengit sira lahum kedue nas ma ing barang takrohu kang sengit sira nafsika kedue awak dhewe ira ya. Kamu tidak suka sesuatu yang tidak kamu sukai menimpa dirimu, menimpa orang lain juga. Jangan sampai. Jadi ngono nek wong Nasrani ku ngono. Iku kan wong Nasrani iku jane iman karo Taurat, iman karo Injil. Lan nggone Taurat, nggone Injil ku macam-macam, ono syariat macam-macam kan, ono syariat macam-macam, syariat ngene ngono termasuk syariat ora entuk zina, syariat ora entuk ngene, ora entuk nyolong, syariat ora entuk barang arep lah. Ya. Iku Yahudi ortodoks iku rumit iku syariate macam-macam meh kaya wong Islam syariate. Ora entuk mangan daging babi barang iku ana Taurat Injil. Ya. Nah, tapi wong Nasrani ya kalau tidak seluruhnya sebagian besar dari mereka karena mereka mungkin menganggap syariat yang macam-macam itu terlalu merepotkan. Mereka lalu membangun argumen bahwa sudahlah semua itu tidak dibutuhkan, cukup memegangi satu hal saja. Apa itu? Cintailah tetanggamu sebagaimana kamu mencintai dirimu sendiri. Love thy neighbors, as you love yourself. Itu prinsipnya padha karo iki. Antuhibba linnas ma tuhibbu li nafsik wa takraha lin nas ma takrahu li nafsik. Mergo rasa-rasa ngupani syariat-syariat itu.
Ya, ya barbarane ya padha karo bangsa ahlul bawatin niku. Ahli kebatinan niku. Semoga mawon lah. Lakum dinukum waliyadin. Duh, ngene ya. Penting iki. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku didhawuhi Gusti Allah nyampeake agama. Bukan untuk membuat firqah. Bukan untuk membuat firqah. Bukan untuk membuat kelompok tersendiri yang memisahkan diri dari yang lain, apalagi untuk tujuan bermusuhan dengan yang lain. Ngono. Mergo dawuh Gusti Allah iku piye iku wastaqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallah allati fataran nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah dzalika ad-dinul qayyim walakinna aktsaran nasi la ya'lamun munibina ilaihi munibina ilaihi wattaquhu rasulullah wala takunu minal musyrikin alladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a kullu hizbin bima ladaihim farihun. Jangan kamu termasuk di antara orang-orang musyrik, yaitu orang-orang yang menjadikan firqah-firqah di dalam agama mereka, dan setiap kelompok bangga dengan apa yang dia miliki. Pertama. Kedua, perintah kepada Kanjeng Nabi waqul piye iku? Waqul lil ladzina utul kitaba piye iku? Pokoknya sing ngene iku surat. Ta'alau ila kalimatin sawa. Ta'alau ila kalimatin sawa. Kanjeng Nabi diperintah untuk mengajak membuat konsensus dengan para ahli kitab itu. Ya. Konsensusnya itu apa? Allah na'buda illallah, na'buda. Supaya bahwa kita tidak akan mengabdi selain kepada Allah, mengabdi kepada Allah, bukan kepada kepentingan ini itu. Kalau mengabdi kepada Allah berarti mengabdi kepada kebenaran, berarti senantiasa objektif dalam segala sesuatu. Mengabdi kepada Allah, bukan pada kekuasaan, bukan pada politik, bukan pada kekayaan, bukan pada ekonomi. Allah, na'budu illallah. Ya, wala yattakhidha ba'duna ba'dun arbaban min dunillah. Bahkan di antara kita sendiri jangan sampai kita mengkultuskan satu sama lain, ya, sehingga bisa mengikuti, di antara kita saling mengikuti tapi menentang Allah. Iku membuat konsensus. Jadi kayak wong Nasrani barang ya sakarep-karepmu, tapi mari kita ini mengabdi hanya kepada Allah, jangan mengabdi kepada kekuasaan, jangan mengabdi kepada kekayaan duniawi, mengabdi kepada Allah ayo. Ngono ae. Lah dene kowe mau melu salat ya terserah. Engko hitung-hitungane mbah kono ben Gusti Allah sing ngitung ya. Kowe nek kowe tak kandhani kowe bakal mlebu neraka kowe ora ngandel padha ame tak apakno. Sing penting la na'budu illallah ngono. Supaya kalau masing-masing objektif kita bisa bisa hidup berdampingan secara harmonis tanpa bermusuhan ngono.
Faizan mongko dalam nalika iku anta utawi sira kot salim ta teman-teman selamat sira wa najauta lan yo selamat sira. Maka kamu akan selamat kalau itu kamu lakukan ya. Ini bahasa Arabnya kan dawu ngene antuhibbalin nasi ma tuhibbulin nafsik wa takraha lahum ma takrahu li nafsik dawu kan. Bahasa Jawa cendek kowe kudu tepo slira bar mudeng to sampe. Wong Papua yo gak mudeng no, wong Jawa tepo slira ana bar. Tepo slira itu iki maksudnya tepo slira. Ya, kalau itu kamu lakukan selamat asal kamu tepo slira. Kala ngendika maksudnya selamat apa? Selamat amalmu. Selamat amalmu. Kamu tepo slira itu basis dari keselamatan amal. Kalau kamu tidak tepo slira, salatmu enggak selamat, posomu enggak selamat, sedekahmu enggak selamat gitu loh. Ya. Lah tepo slira tok ora salat, ya ora duwe apa-apa padha wae tepo slira tok ora. Tepo slira tok ndak salat jadi sama aja ndak punya apa-apa, ndak ada ibadahnya. Tepo slira itu dasar untuk selamatnya amal. Itu. Kamu kan sebel kalau dipameri orang kan. Kalau orang pamer sama kamu, pamer mesti kamu sebel di apuranmu kan. Maka jangan pamer, namanya tepo slira. Oh kamu kalau dipameri sebel, kamu jangan pamer, itu namanya tepo slira. Kalau disombongi orang, mangkel enggak kamu? Kan jengkel kamu sombong orang, patakane wong iki ngono mesti. Kamu jangan sombong. Kalau digunjing orang seneng enggak? Jangan menggunjing, itu tepo slira kabeh. Kalau punya tepo slira, salatmu selamat, puasamu selamat, apa-apamu, ibadah-ibadahmu selamat. Ya. Itu basis keselamatan amal itu tepo slira itu. Kala ngendika sapa Khalid bin Mi'dan wa kana lan ana sapa Mu'adz Sayyidina Mu'adz radhiyallahu anhu ku la yuksiru ora ngakehake sapa Sayyidina Mu'adz min tilawatil Qur'an saing maca Qur'an kama yuksiru kaya oleh ngakehake sapa Sayyidina Mu'adz min tilawati hadal hadisi saking critakake ikilah hadis wa zikrahu lan ngakehake ing nutur hu ing hadis ya wa zikrahu lan ngakehake nutur hadis fi majlisi ing dalem majlise Sayyidina Mu'adz. Sayyidina Mu'adz itu lebih banyak bercerita tentang hadis ini ketimbang menerangkan tentang Quran di dalam pengajian-pengajiannya. Alhamdulillah.